Ayo, mang aku diiming-iming nyawer ayo. Sini dong. Gak apa-apa bertiga berempat gak apa-apa. Bu, halo. Jaluk kardus kosong setunggal nggih. Dus nggih. Ora ana rong tahu yen dadi presiden dipaksa modho palame. LSM apa partai, Ormas apa polisi, yang wang politik orde baru yang ambisi globalisasi senajan kacat metramu nyanyi nganti bagimu ganti goceng ganti Matur nuwun, Mbak.